Tanjung. Apa iki? Nah. Apa, Mas? Siap. Belakang. Panjunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Prahmen. Wah, tak kira sampeyan Toprakan rumiyin. tak kira ki sampean ngapalin naskah. Bas kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku ya kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. Si dadat apa? Dadi apa? asih dados. Ayo udah si dadat apa? Aku wis. Ayo, kula dadi napa jajal sik? Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tak jak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Wis, Klutuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Lho, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma ki dadi abdi, Heeh. terus sama sini ki Prigel. dadi abdi. Ya oke, Bener, siap. Yo. Kentonganmu tuk. Eh. Ya kentongane wis ndang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung. Kaki ngrene si Tanjung. Si Tanjung. Si Tanjung. Yen nang. Si Tanjung. Jawa katimbalan Kang Mas. Si Tanjung. Yang Ketik kapane tuk. kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Ketok lek mengenang. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Lho, tok lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane yo. Lho, kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kadang ana wedok pira? Gitu. Edan. Bentuke ya apik. Iso. Ayo. Tenanan. Di Tanjung. Ini. Jawa katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal nipi pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sladikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Masuk lho. Saking beseseke dodo. ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sladikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sladikrama. Aku saya suwi kok wedi. Kok bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik ya nyanyimu. Oh, Kang Mas, Si Tanjung. ngendikane panjenengan niku ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seneni langsung stroke.
Aduh, stroke. Mboten Kang Mas, tresno kula namung kelan panjenengan Kang Mas. Jinanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Mboten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Mesti Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso? Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Sri Tanjung, Mboten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Sri Tanjung. Mboten leres Kang Mas, tresno kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Mboten menika saestu Kang Mas. Sri Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ana ing kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Tentangmu. Lho, urung. Kok iso. Sri Tanjung, Dawuh Kang Mas. bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sri Tanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan mboten percados kalian kula ateges panjenengan inggih mboten tresno kalian kula. Nanging kula tetep tresno kalian panjenengan. Ngendikane panjenengan kula mboten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sri Tanjung, Mboten leres. ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Mboten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe. Hei, Ampun Kang Mas. hei. Lemu gocek engko bablas kene. Hei. Asem iki. Iki sinyale pas ape. Sri Tanjung, ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Dajeng. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ya cok. Biung Ban. Biung Ban. Loh. Biang ngemban. Tolong aku biang. Gusti pun. Biang ngemban. Kok kaya lelakan ke biang ngemban. Kembane kayak bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang angin kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tentu Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika boten tidak setting. Nanging menapa panjenengan menika tak maneka warna sakit terus sing mana kula. Oh. Ayo, kowe kondo blok. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten Gusti Pak. Kowe aja gero. Kula boten kula menika matur blokon dipandang panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten kok. Tumindak sedeng. Boten Gusti Pak.
bendaramu tugas. Mboten Gusti. Tumindak sedeng ora. Wes Agus. Mboten. Tumindak sedeng ora. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora. Lakune iki ya. Ayo. Sri Tanjung. Dawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sadikrama. Ayo si Tanjung kondo kaki kowe. Mboten Kang Mas. Kula mboten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahadikrama. Kula mboten napa-napa menawi panjenengan mboten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula samenika nanging menawi ludira kula Anggondo Arum kula boten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula Kowe kondo kepiye si Tanjung iki? menawi ludira kula Anggondo Arum kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Ayo. Nyeng selindur. Belok. Ah. Nek. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam. Simbal tok. Betul gajah. Si Tanjung. Kowe kondo yen lu digeram Anggondo Arum ateges kowe ra tumindak sedeng iki sak banjure yen lu diramang Anggondo Amis ateges kowe tumindak sedeng Si Tanjung Dawa Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet tim ripat ning papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan kalian Garwa. Gusti putri menika mboten tumindak sedeng. Apa wis gemer? Mano gemak. Ora cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Paten. Garwaku yen kondo ludrane Anggondo Arum ateges ora tumindak sedeng. Menawi penyambet lempit atos monggo kula aturi mirsani ludra menika Anggondo Arum nembraten. Gawake Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu dajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludramu Anggondo Arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Aduh. Si Tanjung. Peluh. Wiwit saka dhuwur urung Anggondo Si Tanjung. Radi mandap. Peluh. Coba. Peluh Si Tanjung. Sampun gondo dereng. Ya kene mudhun ora gondo. Radi mandap malih cobi. Waduh. Sampun. Peluh. Sampun. Si Tanjung. Peluh. Si Tanjung. Waduh, Si Tanjung. Aduh. Si Tanjung. Aduh. Aduh. Yancen.
Aduh, Duh, Kanjeng. Yo kene kowe tumekaning pati Kanjeng. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku klatu. Gusti Patih. Dangao. Dangao. Jebelut dirane karo aku si Tanjungan Gondowangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Aku kladuk. Sawi penyan jumeneng. Mulai mangkakaken Gusti Putri menika mboten tumindak sedhek. Kanjeng. Gusti Patih. Ayo dirukti Mboten Bapak. saged. Utang duit calon duit utang puluh sarupun utang mati sarupati. Ya menawa mati saged dengan kula. Baco. Oh. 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 Sok kok keri. oi teko karo aku. Asli. Kita enek sing remadak gedhe ndase. Aduh. Wah, cetha. Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. Masa mati ditanggapne campur sari. Iki apa to iki jane iki? Sekali-sekali. Kok mati kok tanggapne campur sari. Sekali-sekali ora nek to kuwi, ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati ki bangga mergo ngilongi jatah ngono lho dadi. Mangsamu. Yuk Hani Kusuma